Nggih. Kados wau Mbah, ingkang nglampahan tigang dinten wau nggih. Nggih. Niku kan salah satu napa cara nggih termasuk damel buka mata batin nggih Mbah. Nggih. Mboten sedaya tiyang jenengan sukani ngoten niku. Mboten saniki sedaya niku lho jenengan rahapi utawa jenengan emut-emut. Kula tandha sing jenengan sanete niki nggih upami ajeng emut, ajeng tiru nek saged monggo lah. Kula blabaris pindah. Hati-hati sira ketangi damar jati cementel ning pulunge ati Indra biar padang sumprawang cahyane numun medal. Berarti jenengan silsilah luhur niku enten keturunan jatah sesepuh. Mula teng dalem jenengan pun sering diburuki tiyang. Nggih, Muridé kula kula duwe seksi lho. Sekawan king Jawa Timur seksine kula. Gadah seksi saking dusune panjenengan sedaya sekawan iki. Wong aku wong gaul lho. Jenengan kan senengane kan petulung. Nah, lumrah tiyang menawi ditulungi niku Mbah. Nek kula niku dididik kalian tiyang sepah kula. Kowe nek dikeki banyu sak gelas le, kudu iso mbales 2 gelas. Ngono cara kasarane, Mbah. Jenengan nulung tiyang kathok, tiyang badhe nyukani amplop mboten purun niku maksude jenengan pripun? Napa gak nglarakno atine tiyang sing badhe nyukani niku, Mbah? Niku ngeten. Nggih kena maringi. Cuman nek kula niki dukun. Wong kula tiyang urip kok. Oh, ngoten. Kula gadah rezeki tiyang Mbak. Nek mboten pitados jenengan sing monate tindak teng rompoke kula niki, mbok ajeng diparingi sithik. Ajeng kathah sedaya mboten wani kula nampa kawit kula cilik. Mboten mung jarene. Niku gak jari ku Mas Dukun. Dadi celok Mbah moh. Oh ya Mas Dukun ah. Oh nek celok Mbah gelem ya. Mas Hardi, setelah laku 3 hari itu Mas Hardi, apa kan ada apa tuh namanya? Biasanya kalau sekarang lagi ngetrennya itu kan indra keenam atau mata batin. Nah dulu saya nggak bisa melihat ini Mas, sekarang saya jadi begini-begini. Ada cerita sedikit Mas, supaya teman-teman yang muda-muda pada belajar Jawa Mas, kalau Jawa Mas. Niki kula buka tengah jeng rumiyin. Nggih ngapunten nggih niku. Nek abure saking leluhur yang saged ngertos niku abure mun enten lah keturunan. Dene sampean kan teng samping mriki kan nggih ngangge blangkon saged Jawa ature ngoten. Nek liyane kan boten. Niku nggih atur sampean kakang kawah adi-adi nggih niku. Kan kiwa tengen niku sing setunggal sampean betone nggih ngeten iki. Enten nah niku nek ibran niku indra keenam nggih niku nggih rasa sejati nggih niku. Niku mboten saged sinau niku ontene telah keturunan saking rindrine. Mula 146 nek dukun 145. Kok benten? Nggih. Nggih. Nek 46 kan sing kalih niku kuluk kanigara sing setunggal niku puseri jagat. Niki pun paham. Niku enten. Nah mungkin kula kumpulke para sepuh niku enten pusering jagat. Dadi pakuning jagat Pulo Jawa nggih Nusantara. Nggih muga-muga nggih cepet
pelaksanaan kumpuling para sesepuh nggih pakuning tanah Jawa ature Kiai Semar Dengan menawi kan pun tamu nggih kali Mbah Dani niki nggih. Niki anu tiange pripun Mbah Dani iki? Napa yang jenengan kagumi saking beliau, Mas? nggih kan ngeten nek jejering urip pring niku enten sedapur ing tengah alas berarti pring Jawa tengah alas niku wonten ing desa sakniki. Nah niku mung siji sing di ketrak angin gak rubuh sing ya gak rubuh niku mung siji sing ngerteni jejering urip. Dadi wong urip niku ngapunten gak iso dituku. Dadi wong Jawa sing sak bener niku mboten saged dituku utawa nampa niku mau amplop duit nggih. Niku kan padha-padha urip ngoten. Niku pun ngetos jejere urip Nggih. nggih. Niku nek padha urip kan ngoten. Kan wong urip kan nek niku mboten saged ditumbas. Wong kepengin urip ngoten. Nek wis urip, padha urip, monggo lagi ana sing jenenge urip bebarengan. Ngrengkuyung bareng-bareng. manunggale kawula Gusti. Napa niku, Mbak? Nggih niku urip bareng. Urip bareng niku. Kan Mboten ana ngapunten tuku. sing gawe urip niku maringi kawula Gusti nggih. Nggih. Meduning sekeng nyawa nggih enten padang tapi utuk padang rino ana wengi utuk petenge wengi ning alam padang gebare menungso ning alam peteng gebare para lelembut niku isih siji manunggal sing disembah mung siji sing gawe urip dadi gak ana sing jenenge iko jin iko setan ana niku urip bebarengan. Nah bebarengan niku wis ana jejering urip sing gawe urip niku sing gawe urip nggih niku Gusti Sing kuwasa. sing kuwasa. Nek misale mboten enten menungso Mas nggih. Enten sing kuwasa napa mboten? Enten Gusti napa mboten kinten-kinten kan? Mboten enten tiyang nyebut Gusti, mboten enten tiyang nyebut Allah. Nah, Nggih. pripun Mas? Ngapunten niku kan emang sing jenenge sing gawe urip iku gak ono jenenge. Lah iku mung medun saking kayangan medun ing bumi panguripan. Dadi niku ana urip. Dados menungso niku asal usule kan barang sing ra ketok dadi ketok, dadi barang peteng dadi padang. Nggih wujude menungso niki padang. Kan padha ngerti. Nah, tapi kenapa kok wong padang, wong wujude menungso gak ngerti barang alus? Niku riyen-riyene kan mboten entrah keturunan. Lah saking barang alus, barang petemang ngerti kabeh barang padang. Jadi posisi mengkono onoke jejering urip manunggaling kawula Gusti. Jadi sekabeh mau kan onoke mau urip. Gak ono sing salah-salah, gak ono. Jadi gak ono sing jenenge jin, setan iku riyen-riyen padha siji. Sing digawe sing gawe urip, sing gawe sing ngisi alam donya iki. Dadi mengko nek wis kumpul para sesepuh, mengko lagi sing ketemu jenenge urip. Dadi sekeng agama, sekeng ajaran iku kan mung siji, rak sing disembah kan sing gawe urip. Ya ana sing Gusti Allah, ana sing jenenge sing gawe urip sing apa. Lah sekeng kewan iku kan kepengin urip. Walaupun iku mengisor tidak mati, kan dhek kepengin urip. Dadi engko wis ketemu para sepuh, ketemu sing jenenge urip, dadi gak ana sing jenenge nindas wong cilik. Iku wong gedhe ana mok siji, padha nglakoni urip. Nggih. Saniki Mbak Gareng, iki pun pertanyaan pungkasan, Mbak. Tiyang Jawi niku lak wonten manunggal nggih. Nek Islam niku salat ngoten nggih. Iku sing disembah niku wonten wujude napa mboten ajane, Mbak? Nek tiang Jawa sepurone
sembahyang nggih saged, percaya nggih saged. Nek kula entene mung nenuwun utawa semedi. Niku nek kula yakin ana. Tapi niku mboten saged dipirsani sedaya tiyang utawa sedaya urip wonten. Kan rano saged tapi ulane sura. Siap mawon, monggo lah. Sura kula tagih lho jenengan nggih, Mbah. Siap. Nggih, nggih. Sura sasipul, Mbah. Kula pundhutke keng silsilah sing bakalane urip isih gumlundung kados jagat utawa endhog. Nah, Contohnya kula pundhut sekedhik mawon nggih. Endhog pitik utawa endhog ayam. Isine loro. nggih. Jenengan apa isine? Rupane loro, wujude apa ae? Putih kalih kuning. Putih kalih kuning nggih iso, diarani putih kalih abang nggih iso. Dadine menungsa ya sangka kuwi, barang putih kalih abang. Ditandha jaman ratu mbiyen dijumeneng gendera merah putih. Oh, wonten. Silsilah utawa ira-ira saged mangke ditutuke nek wulan sura. Oh, nggih. Siap, siap. Siap. Pokoke buka biak nggih lan sura nggih. Ngantos pecahane sing endhog wau nek urip pitik nggih. Nggih. Pecah tek mumbul dadi gelap utawa bledek nek nyambur wong gak dadeh. Kalau tokane ceblok dadi bumi-bumi sekiye bumi. Kelangsutane utawa putih sing tipis niku iso diarani dadi jim sekiye jim apa wae. Tapi sedaya wau nggih paringane sing gawe urip. Saged mbenjing sura. Nggih. Niki menawi wonten tiyang Thailand, tiyang Taiwan, tiyang Malaysia badhe telepon curhat angsal. Nek kula mboten nolak nanging sepurane. Nek enten wedale kula siap. Nek mboten saged matur cara bahasa Melayu.